Selamat datang di channel YouTube MGMP kelas 3 Mit Aroihan Lawang. Sebelum menonton video pembelajaran ini, silahkan like, follow, dan subscribe. Karena bagi kami sangat berarti untuk menambah semangat membuat konten yang lebih bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum, sugeng enjing. Piye kabare bocah-bocah? Insyaallah kabeh isih sehat ae ya. Amin. Bocah-bocah, alhamdulillah dina iki awake dhewe ketemu maneng ing pelajaran basa Jawa. Nah, bocah-bocah, sadurunge dimulai pelajaran basa Jawa ayo kabeh padha maos basmalah ya. Bu Guru hitung 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah-bocah, sapa sing seneng deleng cerita dongeng? Ayo, sadurunge sinau, kabeh padha nyimak video iki ya. Ingkang rengkat huruf menika warna kewan. Saka sing paling cilik kaya semut, lan kewan paling gedhe kaya gajah. Semut kewan cilik kang pintar lan wani, ananging semut ora umuk. Gajah sak gumedhe, ngaku yang dheweke paling kuat. Gajah kewan kang dihormati ing alas, amarga bisa ngalahke rajane alas, yaiku macan. Gajah bisa ngalahke macan nganggo talane sing dawa. Macan dijunjung dhuwur banjur dibanting. Gajah ngaku-ngaku yen dheweke sing nduweni alas. Gajah umuk banget amarga dheweke gedhe. Dheweke mikir bisa ngalahke kabeh kewan. Gajah nyepelekake kewan-kewan liyane sing ana ing alas. Amarga sifat umuk kuwi, kewan-kewan liyane ora seneng marang dheweke. Ing salah sawijining dina, gajah ngajake sayembara. Sapa sing bisa ngalahke dheweke bakal ngganteni minangka raja alas. Sayembara iku ditampa kanthi seneng ati saka kewan-kewan liyane, kaya dene kewan galak sing senengane mangsa kewan cilik. Sayembara kang ditunggu-tunggu wis wancine. Kabeh kewan padha mlumpuk kaya macan, kibang, munyuk lan kancil. Ananging nalika padha ndelok gajah, kabeh krasa wedi nglawan gajah. Kabeh kewan ora ana sing wani ngadhepi kewan gedhe kuwi. Sapa sing bisa nglawan aku? Omongi gajah. Wedi aku karo kowe, Cah, semaure kancil. Aku ya ora wani, semaure munyuk. Amarga ora ana kewan sing bisa ngalahke dheweke, gajah saya umuk. Gajah meden-medeni kewan liyane kanthi njulurke kelalai sing dawa ing ngarepe kabeh kewan. Gajah ngrasa paling kuat lan diwedeni kabeh kewan. Nalika gajah umuk ngerti-ngerti ana semut sing mudhun saka wit. Semut, kowe kewan cilik, kowe dudu musuhku.
Kowe arep nglawan aku sing gedhe iki. Awakmu karo buntutku, gedhe buntutku. Hahaha. Wong sulane gajah karo guyu. Krungu mongane gajah semut mangkel. Saiki ku ora umuk ning ngarepku, gajah. Gajah lan semut banjur mlebu panggonan kanggo tarung. Rene maju. Omonge si gajah. Kanthi kendulan gede PKT, semut nglawan gajah. Ananging semut tidak gajah kanthi gampang. Semut sing pinter lan wani iku golek cara supaya gajah ora umuk maneh. Yen kowe nyata kuat, apa aku oleh yen aku munggah awakmu? Ya aku mesti kuat. Dan munggah. Banjur gajah turu. Semut munggah ke kere gajah. Semut ngerti yen dikurangi gajah ana ing kupinge sing gedhe lan jembar iku. Kowe kudu ngrasakake cakotanku, Jah. Semut mlebu kupinge gajah banjur nyokoti kupinge. Gajah ngrasakake lara. Awake sing gedhe iku gulung-gulung. Gajah ngupaya supaya bisa ngetokake semut saka kupinge. Ananging upaya iku ora ana gunane. Ampun semut, aku kalah. Gajah ngomong yen kupinge lara. Semut rumangsa mesakake marang gajah. Semut metu saka kupinge gajah. Ora usah nganggo sapa sing menang lan sapa sing kalah. Sing penting kowe ngerti aja, yen kuat apa ora ning kewan kuwi aja mung didelok saka fisike. Amarga durung tentu sing gedhe kuwi kuat lan sing cilik kuwi lemah. Omonge semut. Gajah bisa menang. Dheweke rumangsa isin banget. Kewan-kewan sing melok gajah kaya macan, kitang, monyok lan kancil padha keplok-keplok amarga semut bisa ngalahke gajah lan padha ngguyokake gajah. Macan ngomong karo gajah. Mulane aja seneng ngremehke kewan liyan. Semut kuwi pancen kewan sing cilik. Ananging semut kuwi kewan sing iso ngalahke umukmu, Jah. Piye dongenge bocah-bocah? Apik kan? Saiki ayo mulai sinau. Dina iki awake dhewe arep sinau materi unsur-unsur cerita. Apa iku unsur-unsur cerita? Ayo simak bareng-bareng ya. Unsur-unsur cerita yaiku bagian-bagian sing ndukung dalane cerita supaya dadi cerita sing utuh. Jenise cerita ana 5, yaiku 1 fabel. Fabel yaiku cerita tentang uripe kewan, tapi duniane padha karo manungsa. Contohe padha karo sing ndek video mang, yaiku gajah lan semut. Nomor 2 ana legenda. Legenda yaiku cerita sing ngisahno asal usul dumadine panggonan. Contohe judul cerita asal mula kutha Surabaya. Nomor 3 mite, yaiku cerita rakyat ing salah siji daerah lan biasae tokohe nduweni kekuatan. Contone yaiku kisah Roro Jonggrang. Nomor 4 sage, yaiku cerita sing nggambarake kehebatane pahlawan. Contohe yaiku kisah Joko Tingkir.
Nomor 5 ana parabel, yaiku cerita sing duweni nilai pendidikan. Contohe kisahe Malin Kundang. Unsur-unsur cerita yaiku ana 5. 1 tema, 2 paraga, 3 papan panggonan, 4 waktu kedadean, dan 5 amanat. Unsur-unsur cerita sing pertama yaiku tema. Apa iku tema? Tema yaiku bakune cerita utawa disebut karo inti cerita. Contohe tema yaiku kekancan utawa persahabatan, keluarga, ketresnanan utawa kasih sayang, lan liyan-liyane. Nah, ing video Gajah lan Semut iku mang ya ana tema. Apa temane? Temane yaiku ketresnanan utawa kasih sayang. Unsur sing nomor 2 yaiku paraga. Paraga yaiku pelaku utawa tokoh ing jero cerita. Contohe, pelakune menungso, kewan, tetuwuhan utawa tumbuhan, lan benda mati liyane. Nah, ing jero video mang ya ana para pragane. Sapa ae? Ana gajah, ana semut, kancil, macan, munyuk. Munyuk padha karo monyet. Unsur sing nomor 3 yaiku papan panggonan. Apa iku papan panggonan? Papan panggonan yaiku panggonan utawa tempat kedadiane cerita. Contohe papan panggonan yaiku ana ing kutha, desa, alas utawa hutan, kali, sawah, sekolah, lan liyan-liyane. Nah, ing video mang ing endi papan panggonane? Papan panggonane yaiku ana ing alas. Unsur nomor 4 yaiku waktu kedadean. Waktu kedadean yaiku kapan wayahe kedadean cerita iku mang. Contohe, kedadeane jaman biyen utawa pas wayahe awan, sore, bengi, isu, lan liyan-liyane. Nah, ing video iku mang kedadean ceritane wayah isuk. Unsur sing nomor 5 yaiku amanat. Amanat yaiku pesen-pesen becik sing arep disampaiake pengarang cerita marang pamaos. Contohe ing video Gajah lan Semut iku mang. Akhir video ana tulisan amanat, yaiku aja ngremehake wong cilik, amarga sing gedhe durung mesti kuat lan sing cilik durung mesti lemah. Selain iku ya ana maneng, aja senengane ngenyek ya utawa menghina wong liya. Piye bocah-bocah? Wis paham ya unsur-unsur cerita? Saiki ayo padha latihan ngerjakake gladhen. Sing pertama, tulisno unsur-unsur cerita teks wacan ing buku paket halaman 6 sampai 8. Tulisen ing buku ya jawabane, banjur kirimen lewat foto. Cukup semene ya bocah-bocah sinau dina iki. Mugi manfaat. Aja lali tetep jaga kesehatan ya. Ketemu maneng ing pembelajaran berikutnya. Wassalamualaikum.